terutama kangge Bapak Kuwujaya sareng Ibu Kuwutati, kangge Kang Lurah Untul, kangge Mama Bumi Kang Mayor, Kang Lambang, kangge Kang Kliwon separakan Jawa dia bala pamong desa ya Kang ya. Namun disebuti kabeh matekan kone beli pragat-pragat. Ya para RT, para RW, para BPD, kabeh dihormati ya Bu Lia. Iya. Orang ketinggalan gini Kang, datangnya dari fans Bina Remaja. Ayevika, Ayevika menaka sedulur saking Kelampok. Oh, Kelampok. Si iya, iya. Kelampok aduh adum rene. Demi kangge memeriahkan kangge acara Bapak Kuwujaya. Anggo mapak sri. Iya. Kangge anak-anak di Jogja minta lagunya LDR. Berikut yang mana datangnya dari Papai Jimmy. Papai Jimmy sing duwe lamongo. Salam spesial kangge Mbok Tuane Yasmi, kangge Nok Diana. Ora ketinggalan kangge Bapak Kuwujaya, Bapak Kuwujaya minangka Bapak Kuwu Majasi dewek ya Kang ya. Iya. Heeh, ora ketinggalan kanggo Kang Reja, Mamai Reja minangka sedulur saking Longok. Kang Tosim, Nok Nurjana, Bunda Dinda Rafli. Iya. Terus siapa maning kana Kang? Masih Mamai terus nih. Ayo. Iya, terus. Mamai Reja. Reja. Kang Genok Eti. Mas April sing duwe Bandung. Bandung. Kanggo Bos Krisnada maning kana. Ora kelingan Kang. Iya, iya. Oh. Ya terpikis anggo sedulur dewek Bul. Anggo Bunda Najril. Oh. Terus kanggo Mamai Kiara sing ana ning Hongkong. Terus orang lain kanggo batur dewek siapa jeneng kanggo Mamai Samini. Mamai Samini iya. Papai Reja sing duwe Longok iya. Iya orang ketinggalan kangge sing duwe wilayah kangge Bos Titi Nada sareng sing duwe bengkel Melu Hoy. Iya. Ayo, bin mabar ning dalan bae. Iya. Anggo nyapa-nyapa batur lan sedulur. Iya, anggo Bunda Dinda Rapli. Penolak tibur. Ayo. Junti. Mimi Teja sing ge Singapura. Ayo, Bul. Dihormati, Bul. Bunda Danila Gading. Hah? Pemuda penolak tidur ya, Bul. Yuk. Mbah beli krungu Mimi Windi kangge Mama Kuwujaya dihormati sarang Mimi Kuwutati ya gede iya Mbok Tuane Yasmi Mbok Tuane Yasmi Diana Mbok Tati Junti Bunda Dinda Rapli kangge Nok Nurjana kangge Teja sing duwe Singapur karo Kang Jedi Bapak Reja sing duwe kawasan Longok kangge Pemuda Penolak kangge Kang Sanyung sarang separa kancawa dia balai Bos Krisnada Anggo Mame Samini Bunda Yasmi sarang Nok Diana Nok Diana Nok Sutini Nok Sutini Anggo Nanjakna Nok Sutini Kangge Kang Katrok Bos Krisnada kasih saya Bos Krisnada Bos Krisnada sering Bos Krisnada hai yo Bos Krisnada Nok Sutini Aro Titi Nada Bos Titi Nada Bos Krisnada anak acung sikit acung sikit Mbuki gentayangan Anggo Bunda Najri Oke dan Krema Segatu si bota Oke dan Krema Oke dan Krema Siapa? Mangge Putu di Mokwas Anggo Kang Acok Mangge sing duwe penolak tidur Penolak tidur sing duwe Mekar Gading Kang Acok Penolak tidur ya si kawasan Cina Angga Asandi, Asandi, Isawi di Asandi, RT 16, RT 16, 99 Asandi, Asandi, Bos Krisnada,
Bos ayam bangkok Kak Asandi bos ayam bangkok wong kong bayana sampai sikit wong kong bayana ato wong kong bayana ampun ayo bos lebih Pangeran Kumbayana laki jadi rapi nyetrika benteng laki tugas Pangeran Mandala sabar-sabar malah Pangeran Mandala wong preman Pangeran Mandala tinggal minyak wong preman getai tangan Krisnada pemuda blokopok Pangeran Mandala laki muda berkompok nyetrika benteng lanyuti tugas si pangeran berkompok hampir dicepat wong BR sabar-sabar wong BR berobot di hati lamot di angin muda berkompok sumini ganti Wongedan kombayan dikasih sayang Mehoi makan kerja sering langkah di rumah pemuda blok opok
wong BR, wong BR. Ditinggal miyak, wong BR ketayang. Kerja wong Mandala sedih hati sepul Pangeran Mandala sembuh kelunan Pangeran Mandala.